Dadi iki kok ade jegur ngono kira-kira sak weteng ngene iki membure. Terus engko dicekeli pancinge nganggo tangan tengen. Engko senare medhun, kok nggon timbelke jebetke nggon jempol. Nah, terus sikile cemploke nggon banyu blung. Kok nek entuk iwak rasane grenggel ngono kae. Kok ditarik wis genah entuke. Heeh, lah terus lah aku menyusuri to, tak jeguri tekan kidul, sekolah tekan kidul tak jeguri. Heeh. Terus sungai aku. Jejak si Bagong. Heeh, terus aku njuk aku lah karo kancaku, karo sing kuwi, kancaku sing nang kono kuwi barang kuwi. Wes, oke. Jos tenan kae. Terus aku wis omong, kowe nek ora iso nglangi, kowe ning mburiku. Kowe nek ana sing jero kowe klelep. Ya, muni ngono kuwi, gleleng nang ngarep. Aku wis omong ngarep kuwi jero. Awake tetep glelenge blus ilang mudar. Ada tak tulungi to aku to. Aku menghirup, niate menghirup udara segar malah menghirup air. Lho, kancaku kepancal ndase. Bejo ora ilang. Gua mau ilang ngono nak marah nambah angker kali to men. Heeh. Aku wingi wis apa jenenge? Duwe ide mlepoke kancaku wae. Ya kowe kuwi sing arep tak mlepoke ora kejam-kejem wae omong wae. Mumbul-mumbul nyundul sesuatu. Saiki kurang dadi ati Mbak Orisa. Mbak Orisa. Ame kowe digoleki. Omong aku mengko lak tak nehi. Lah mikir ki anu ndelik. Lah mulane omong aku mengko tak menehi, Mbak. Oh, artine mik. Heeh. Kira-kira penak apa ora mike? Ayo padha kancane. Oh, ngono. Iki lho tegese padha karo liyane iki lho, mik iki lho. Oh, iki to lah iya. Lah iya. Kan beda iki ya. Iki penak iki, Mas. Heeh, nek omongan koyo ngene iku dudu dikenahke mengko ndak apa jenenge? Nggih. Dadi perkara salah paham. Oh, nggih. Nek koyo ngene iki penak nggo nek ngadeg ngono lho. Heeh, mengko ndak salah ing pinaham. Bener-bener Mas, bener. Ya disalahke ora apa-apa jane kok. Tujuane. Dadi ati nggih, Mbak. Nggih, minangkani pamunutan saking dari Mbak Linda Singapura. Linda. Dibawani napa mboten? Bawani napa mboten? Manut. Saiki jam pira to iki? Aku manut wae. Wah, ayo dibawani. Sing cendhek wae ya. Ya, cendhek ora apa-apa. Lah. Nggih, Pak Geter iki jan tanggap tenan. Malah tanggap banget ya nek Mbak Geter iki karang. Naskah loro we dadi iso wengi lho padake. Luar biasa ya Mas. Biasa di luar kowe. Saiki ya. Guyuk sapa sing guyuk iki mau? Nggih. Saiki? Ayo saiki no.
nggih sampun. Lanjut. Ya lanjut no. Lanjut. Aja nguping lek ku omong-omongan karo Mas Janu. Aku penasaran pengen ngerti. Oh, aja nganti ngerti. Mesti anu Mas. Urusan laki-laki. Soale Mas Janu ki bab kuwi terus. Lah mulane kuwi aku lak iki lagi sinau ya kan. Oh, ngono. Sampun dipun pinangkani Mas. Sampun wah jan. Nggih, sampun nggih. Nggih sampun. Oh ya iki ding lali aku. Nggih, mangane nggih. Sampun sopan sampun dah kok. Rampung sami-sami. Apa jenenge? Apa iki mau aku ora omongan apa to lali aku dadian. Omong dangdut ke? Apane sing dangdut ke? Ya sak pirang-pirang apa jenenge? Pirang lagune truk arepan truk. Ayo. Jam piro ta iki? Ana lagi jam 3 kurang seprapat kowe kok. Ayo sih. Suwe to, Gong. Isih. Ya sak lagune lah ya, nggo penutupan, nggo gayang-gayang. Apa, Gong? Perahu layar. Terus aja dipleroki, lho jare siji. Senengane Bagong ki omongane ora iso di. Ayo wis siji wis, ora masalah aku tak nggo nyegerake awak. Perahu layar. Heeh, perahu layar. Sing sapa jarane? Sing nyekar kurlah main gayang. Kita lihat kekompakan dari sinden warga laras. Aku wis ket biyen nek kompak. Heeh ya. Heeh. Heeh, sing ngono kuwi wae. Yo. Dayaning watak nista ambek candala. Lan sing baku malih, kula badhe
ngelingaken para warga bab paugraning negara Ngamarta inggih menika jimat Kalimasada supaya ampun mung cukup diapal tok nggih diayati lan diamalke ngoten sinuwun iki maksudmu jagat madya linuwih ya Kakang mulane Kresna banjur prapta ning Karang Kadempel iki merga kaya ana bab ingkang nyurung ingkang yen aku kudu manunggal kelawan Kakang Semar nyatane wae Kakang Semar darbe gegayuhan ingkang utama. Mula Kresna mesti bakal sabiyantu lan nyengkuyung Kakang. Inggih, inggih. Matur nuwun pun manglenggaske coriyen. Kula tak dangu Petruk. Mergi nalika semanten Petruk kula kengken supados sowane Ngamarta. Ya Kakang Semar. Petruk nalika mau kowe tak kongkon supaya sowane Ngamarta piye kabul kawusanane. Nggih. Matur kakekne Semar lepat nyuwun pangapunten. Kula pun suwan sinuwun punta ngaturi supados sinuwun punta Ndara Pandhawa sami rawuh wonten Karang Kadempel lan sinuwun punta supados ngasta pusaka ketiga inggih menika pustaka jimat Kalimasada payung tunggul naga lan tumbak Krawelang. Merga niku sing badhe dingge srana Kyai Semar nggone bakal mbangun kayangan. Nanging teng mriku jebul wonten rawuhipun Sinuwun Mandura nggih Sinuwun Baladewa. Petruk, kok Prabu Mandura rawuh ning Ngamarta, mbok menawa makili aku merga sawetara aku ora rawuh ning Ngamarta. Lah nggih mbok menawi ngaten. Neng gumun kula, Pak. Sajae Sinuwun Mandura kok mboten sarujuk nek Bapak badhe mbangun kayangan, nganti niki wau kula dadi sulaya rembag padu gedhen kalih Sinuwun Mandura. Lah terus dadi gelut ning mboten nginten jebul Prabu Baladewa niku mung gadungan utawi palsu, Pak. Palsu piye? Palsu piye, Petruk? Niki wau kepeksa Ndara Werkudara sing ngajar Sinuwun Mandura. Nggih pokoke palsu ngaten mboten asli. Nah terus Badar Jaramaya. Nah niki mangke Ndara-ndara Pandhawa terus ajeng rawuh mriki kok. Ning bab Jaramaya niki wau pripun, Pak? Niat langening ngalanggiwan aklar pantamoncar tenang surem sorote tan padang kasoran pacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga pancen sing jenenge duwe gegayuhan utama iki godane werna-werna lah kok dadi ana-ana wae perjineman Jaramaya kok membo dadi Sinuwun Mandura iki mesti sing kongkon Durga lan Durga sing kongkon mesti Bathara Guru lah kok dadi aku arep duwe gawe arep bangun kayangan wae guru kok sajake ora seneng guru ora trima Sinuwun Kresna Kakang Semar piye pun sawetara kula titip Karang Kadempel nggih kula tak munggah ning kayangan Bathara Guru tak labrake karepe piye tole Gareng Petruk Bagong ayo melu munggah ning kayangan
pripun to, Pak? Kok sajake Bapak nesu ning do dijak niki niku pripun? Heeh, nggih, Pak. Sajake Bapak duka tenan niki. Weh lah. Arep dijak endi iki, Pak? Kok ora nggawa sangu barang? Kowe kabeh ayo do tak jak munggah ning kayangan. Aku kok ora trima karo Bathara Guru ki karepe kepiye? Tak labrake. Kowe do ngewang ngono bapakmu ayo munggah ning kayangan. Lah, kayangan ki nggone dhuwur. Lah iya to. Terus carane mabur piye, Hara? Kowe iki anak Semar iso mabur ki aja ngaku anak Semar. Jalan ngene iki. Kon mebur kepiye tak tekon. Ayo ngopo to ngopo ngono, Gong. Kita awake dhewe iki apa jenenge? Dadi ketularan sing rebab aku ngene iki. Mergo mumet iki lho aku ki. Lek kon mebur kepiye jalek kaya ngene iki? Lah ya kuwi mau. Aku kebulan ngoyo terus mangko sik. Sing penting mebur sik. Kowe sangu balon ora? Balon apa? Aku nggawa balon sing liyane. Nek balon sing biasa ora nggawa aku. Golek apa ngono, Gong? Pesawat-pesawat apa nyewa helikopter? Apa ya wis ana yah mene iki isih ana? Golek tiket ora ana. Sik golek tak mulai golek petel sik, Gong, aku, Gong. Petel. Aku nek ora golek pusaka barang iki ra dadi ngene iki. Padake cah bodho. Set ngene iki to. Dodok. Rada mlaku mundur ngancang-ancang sik. Set. Waduh, petelku ilang ya. Piye, Truk? Petelku ilang. Aku ya ra entuk pusaka ki. Nyewa sapa ya? Nyewa Ndara Gatotkaca wae. Kayak mengko ade bonceng. Apa nyilih pusakane nganu ki lho, Ndara Gatotkaca. Apa jenenge? Sing kutang-kutang kuwi lho. Saru kren jenenge can kuwi kok. Bagong nanti Bagong. Mulacan celeng iki. Wah, Bagong kok ampuh tenan to kae. Ora nyilake sarung ngene iki digarke ngimonengen. Ngene iki apa radi? Lek kena angin saya pantes saya mumbul lah. To kena angin iki kena angin. Alah. Oh, lah ya apik doan iki. Apik apa nek ngono kuwi? Apik apa nek ngono kuwi? Ora ngajar iki. Golek mercon wae. Mercon sosdor ki apa? Jenenge ngene iki Roman Candle. Sosdor ora update men. Wis. Waduh, mencolot tenan nih. Kok aku mah koyo dolanan wayang to iki? Wah, jan. Aku dolanan apa? Bagong kurang ajar.
Ya sorry Pak Temangsang kok. Ra sengaja ngene iki. Ayo dinteni kowe kakang-kakangmu dinteni. Oh, dinteni Pak. dewa-dewa ngene iki. Wis pokoke santai wae, Kang. Padha telu musuh telu kok imbang iki. Aku engko musuh Bathara Indra kuwi sing padha dedeke terus gagahe ya padha karo aku. Lah aku tak musuh Bathara penyarian sing padha cilike. Engko lah Bagong, aku ora masalah musuh karo dewa kae sapa jenenge Yamadipati kae. Tukang jabuti nyawane aku mono tukang jabuti wulu. Dadi ora wedi aku nek karo kaya ngono kuwi. Iki Punakawan teko ing kayangan ing atase mung titah. Nanging lha kok padha ninggal Tata Krama malah padha ngadeg jajar. Anggepe apa nyaruk kon jabut ya nyawane iki. Ora usah wedi, Tru, ora usah wedi. Ora, aku ora wedi kok. Anggepe apa karo dewa kok tanpa tata krama wis ben. Ya wis ben tanpa tata krama ya wis ben. Ora perlu dadak ngajeni karo dewa. Anggepe apa bapak ki Semar duwe gegayaan utama kok Bathara Guru ora trima, bapakku arep diancam. Anak-anake sing ora trima reng wis ora sedadak kesuwen. Rasa nganggo tantang-tantangan gek gelut wae. Wah, iya kudu gelot mau ditekati pokoke. Ayo, Gong. Sapa jenengku? Ayo gek do gelut. Ayo Gong gelut. Ayo gelut. Wae titenono awur-awuran aku. Ayo, rene meneh. Loh. Wih lah. Ayo, wajore Petruk. Ora ampuh tenan kuwi Bagong. Apa kowe? Padahal aku wedi wae karo kowe iki. Jabut nyamuknya jabutan.
Oh, piye mak gejabut dhewe. Wah, dewa kok pekok iki ya iki. Malah copot dhewe. Oh, alah. Balik kene. Waduh, lah iki angel iki. Ayo wani jabut aku meneh ora? Ah, ora wani jabut ke tendang wae. Lah ngono to. Ayo ngantemo. Oh, lah nek ngono nek Petro karo Gareng kae nek glodong kenceng sirah. Truk, reng tak omongi nek. Kandhane ya piye? Kowe ngantem dewa ora iso to? Ora e. Kaya kace sekilan kae lho, Gong. Ha ya kowe kleru nek kowe nginceng nggon sirah ora iso. Ora bakal tumomo. Ha terus kon nginceng nggon ngendi, Gong? Nggon ngisor. Nggon ngisor ki nggon kono kuwi lah pokoke ora perlu tak jelaske. Wah lah mati tenan kae. Yet, kon ngerti. Akhire. Cantik meneh. Syukur kowe arep ngopo? Waduh, kecantol. Wis, saiki piye karepmu, Guru? Piye sirmu arep ngajak apa? Semar sing kaya kowe. Nah, bagus kowe. Saiki wani nranyak karo aku wis. Coba saiki gagasan aku ki kurang rekoso piye? Aku ki kurang nrimo piye to? Gagasan aku kurang nrimo piye karo kowe padha-padha putrane Pukulun Bathara Tunggal. Neng kok aku ki ngerti yen Rama Pukulun kae mendhiunge katresnan karo kowe. Nyatane kowe sing didadekke ratu-ratune dewa. Neng aku ora apa-apa. Monggo aku ngomongi darah. Witaradya ngomong para satriya Pandhawa kowe semarem banget aku. Sing do tak mong padha nggugu padha manutke marem kowe ora jamak. Lah kok dadi kowe sing duwe panguwasa linggana dampar kadewatan, kesel dipijeti, sumuk dikipasi, luwe didulang. Neng kok isih munasika karo aku. Wis saiki sirmu kepiye Jajali? Karepmu kepiye? Selagi kowe durung mati, Bathara Guru ora bakal tentrem rasane. Lho kowe lho nek kowe ki ngajapatiku terus dosaku ki apa? Dosaku apa?
kowe ngiring menungso supaya nyembah marang pangeran. Lho, pancen sing disembah ki pangeran Gusti ingkang Maha Agung, Gusti ingkang nyipta jagat saisine. Ora kudune aku sing disembah. Jane iki waduh kok dadi mingerke blatmu kowe. Lah kok dadi kowe ngaku sing maha kawasa, banjur dasarmu apa? Monggo Gusti Kang Maha Kawasa kuwi tanpa kinaya ngapa adoh, tanpa wangenan cedhak, tanpa senggolan. Ayo kowe nek ora kena tak elingke saiki kepiye karepmu? Kowe kudu mati saka aku. Well ayo tak ladeni. Ayo sambat modar ayo. Guru Guru, ulun kepeksa nyandhet marang kita ya amarga Bathara Wenang ora bakal wantiya karo sapa wae lan coba saiki gagasen nggonmu ora leren ngreka daya kepengin mateni kemarang Ismaya kuwi nganggo tetimbangan sing kepiye Eyang Ulun krana rumaos sakit raos sing manah kula selaginipun Semar tetep gesang kula mboten badhe tentrem Guru nek yen kowe rumasa keganggu batinmu apa Semar ya tau ganggu marang kita Guru? Inggih. Krana Semar anggenipun ngiring para umat tumuju dhateng ingkang gelar jagat, njalari para manungsa sami nglewar anggenipun nyembah dhateng Bathara Guru. Inggih kula menika Eyang. Oh, jeneng kita ki ngaku sing maha kawasa. Ya ngono piye? Pangangkah kula panjenipun mekaten Ulun. Menjeng saka waton ki ya kaya ngono kuwi. Kaduk wani kurang duga tandang kurang tanduk candak kurang cunduk ki ya kaya kowe kuwi Guru sedeng ulun pribadi wae yen to ana titah ingkang dewak-dewake marang ulun tartemtu bakal ulun candhet merga sifate mung kapinujon apa tok kira Sang Hyang Wenang ramamu Sang Hyang Tunggal lan kowe Sang Hyang Guru besok ora ana pengadilan saka Gusti Kang Maha Suci Guru, yaktine jagat ora ana panguwasa tunggal kejaba mung panguwasane Zat Kang Mura ing zat yaiku Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Kuwasa. Bathara Guru, lekas kita iku luput gedhe, mula dimen duwe rasa tepa slira. Dimen duwe rasa reksa rineksa mulat sarira hang rasa wani, ura ing diri rasa rumangsa, ngrumangsani nirjalma Ngilokaca. Apa prayogane saiki lelakone diwalik dimen kita bisa ngrasake kaya ngapa rekasane dadi Semar pinangka dadi pamong Guru saiki dadi Semar lan Semar saiki supaya dadi ratu-ratu ning dewa lungguh mapan ing kayangan aduh boten ulun Eyang Ulun, kula sampun ngrumaosi lepat nyuwun gonging samudra pangaksami Eyang Ulun. Lodroyo kok rasain saiki. Ulun mulai nggih sampun boten kirang-kiranggen kula ngemutaken dhateng
Budi Kalimputin Adi Guru menika wis pun boten kirang-kurang kula ngimutaken. Nanging mangunipun Adi Guru pun kenging pengaruhipun Betari Durga. Angger wis ketekan Durga ki mesti dadi bubrah. Kakang Semar lepatipun ingkang rai nyuwun pangapunten. Iya wis ora dadi ngopo. Neng aja dibaleni meneh. Aja dibaleni meneh. Guru Narada, kita bali dhisik menyang Suralaya. Kabeh lelakonan iki pancen kanggo ngelingake lamun darbe panguwasa iku banjur aja sewenang-wenang, aja banjur anggunggung diri. Panguwasa kuwi ora kanggo nguasani nanging kanggo ngayomi. Mula Semar jumbuh kelawan jenengmu yaiku Semar. Semar tegese wis datan kesamaran saliring kahanan ingkang gumelar lan ingkang durung gumelar. Uga aran Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging para satriya kang anggayuh kautaman. Uga nganggo jeneng Janggan Semara Santo dadi guruning kabeh wong kang gegulang tapa brata sabar lila legawa wong boga sampir janma kang wis kalis marang panggoda pangrencana wis datan kanggo marang kanikmataning donya anane mung sarwa merdika lair lan batine boga jati juru ladi lan setya tuhu ing sesanggeman lan kita Semar wis manunggal kelawan Sang Hyang Ismaya. Dene Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya do ing muni saka ismuning cahya weninging gesang lan gandeng Semar nggone nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa wicaksana lan prasaja mula ulun bakal paring kanugrahan ya kuwi wahyu pamong sejati lan uga wahyu katentreman tanpa nono Semar. Ngun kulon dene kula malah diparingi kanugrahan nggih menika wahyu pamong sejati lan wahyu katentreman. Dadi lakone iki saged dingge wahyu katrem-treman saged kangge lakon wahyu katrem-treman. Iya Semar. Kabeh ya merga saka gedhene lelabuhanmu senadyan Semar iku amung derajate ngaceplik nanging menang sinebut Sang Pamong Agung sinuyudan dening para kawula turta cinaket dening Sinaranata lan awit saka pangaribawa Sang Pamong Agung nganti kena binasake weksaka gigire murup mun-bunane datan kena pinidak wayangane Semar jeneng kita iku persasat dewa pengawak menungso kang umur dewa uga sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap inggih pisan malih ngaturaken sembah nuwun ngaturaken matur sembah nuwun iya Semar tetepa dadi Pamong Agung Sakti sapa ingkang cecaketan kelawan Kyai Semar kinodrat kang lali dadi lingkang luput dadi bener lan ulun uga mengestoni nggon kita bakal mbangun kayangan Sakti bakal kasembadan inggih nyuwun pangestu pukulun rungsen ulun babakali rahayu Semar.
Sinuwun punten ndara-ndara kula Pandhawa. Nyuwun mangapunten yen kula anggenipun ngaturi namung lumantar Petruk. Lan kula kinten Petruk nggih pun matur. Munggo bab gegawane Semar mula niki panjenengan tak aturi rawuh lan supaya mundi jimat Kalimasada niki kejaba kangge sarana mbangun kayangan anging kula mung ajeng ngelingke yen jimat Kalimasada niku pancen dadi simboling negari Ngamarta. Lareh ning jimat Kalimasada niku dadi paugraning negari, mula ampun namung diapalke tok ning ya dihayati lan diamalke, ditindakake kanthi saestu. Niku nggih sinuwun. Iya ya Kakang, malah puntos kadang ingkang nyuwun naksama. Lan malah puntos cumadung dawuh Kakang. Iya, wah. Semar, aku uga nyadung dawuh pangandikamu. Aku uga cumadung dawuh Kakang Semar. Inggih. Kyai Prabu nyuwun pangapunten yen sawetawis kula mboten prapta ing negari Ngamarta. Krana inggih ngrumiyini lampah bebantu dhateng Kakang Semar menika. Inggih boten dados menapa Prabu. Malah kula ingkang nyuwun pangapunten Kakang Semar. Mumpung padha lenggah lan para kawula uga padha makumpul mara gage paringana dawuh. Nggih. Pancen niat kula ngempalaken para kawula lan para warga agung negari Ngamarta niki ancas lan niat kula namung badhe ngelingake bab paugraning negari supados para kawula niku enget dhateng dasaring praja eling kalian paugraning negara ingkang kaping dados gangsal inggih menika setunggal bab panembah, loro bab rasa kamanungsan, telu manunggaling bangsa, papat kawicaksanan, lima adil warata. Lah pramila yen sedaya menika sampun ditindaken kanthi saestu tetep ngamalaken dhateng angger-angger gegebengan kang dadi dasaring negara tetep urip sing ngugeming sesanti bineka tunggal ika. Negara bakale kuat sentosa ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja sinuwun. Aku ngaturke gunging manuwun kabeh pitutur luhur lan pangandikane Kyai Semar bakal tak estokke. Kakang Semar, nadyan Kresna uga ngaturake panuwun kabeh dawuh pitutur luhur saka Kakang Semar muga bisa ndayani murakapi sagung bebrayan temah babar kanugrahan. Nggih, kula namung saderma ngemotaken sinuwun. Matur rasanipun Bapak. Petruk piye? Wonten jawe enten ratu kembar. Sumbar-sumbar yen to apa jenenge? Nek arep boyong kakekne Semar arep dadeke tumbal ning negarane Werkudara Janaka aja meneng wae. Alah barang tekan Karangka Dempel dipethuke satriya gagah gedhe sawa Werkudara. Wis sapa? Aku Prabu Jayasudarga Di Semar. Tak rangkete tak dadeke tumbal Dukak Tamparana.
Ayo. Wah, mudar kowe. Mudar kowe. Wah, mudar kowe. Padake Semar ora iso gelut. Wenyan. Waduh. Malik, oh Malik. Lah kok dadi jebul Kakang Togok Cadugara karo Belung. Oh, Jumor. Iya. Ngopo kok dadak malih Ratu Kembar ngono ya, Mar? Aku ki jane mari karo kowe. Mergo aku ki saben-saben mung ngetutke Ratu Sabrang sing ambege angkara. Gek kowe kawit biyen dadi pamunging para satriya luhur. Padha-padha punakawan mbok saiki ayo ijolan wae. Semar ngetutke Ratu Sabrang, aku ngetutke momong para satriya. Aku ya mung melu-melu Kang Togok. Aku mung melu-melu lho iki. Ngene ya Kakangku Togok. Aduh. Togok kabeh mono biyen ya rak wis didapuk karo pukulun Padhanang lan Rama pukulun Sanghyang Tunggal to. Tejamaya ya Kakang Togok kon ngetutke Ratu Sabrang. Semaya ya Semar iki dadi pamonging para satriya. Dene Manikmaya ya Bathara Guru kae dadi ratu-ratu ning dewa ning kayangan. Aku karo kowe senadyan wujude elek kaya ngene ya kudu trima. Ning bakune ngelingake sing padha lali, ngudhunke sing padha tumindak angkara murka ben jagat iki tentrem. Lan sing baku senadyan kowe melu to ngetutke para Ratu Sabrang sing ambege padha angkara murka, watone Kakang Togok ora melu tumindak ala rak wis to. Sing baku mung tansah ngelingke. Lah piye? Saiki jolan wae apa kepiye? Kowe nyemar aku nogok. Ning mengko nek nampa dukane pukulun Padhawenang, aku ora melu tanggung jawab. Oh ya wis tak bali wae, ayo lung bali.
Den iki lampane pun paripurna. Mila ya kanthi purnaning lelampan Semar bangun kayangan iki saged dados sarana tumurunning kanugrahan saged dayani lan murakapi kangge sederek-sederek warga ingkang sami lenggah wonten ing desa Kebon Agung mriki mugi tansah sami binerkahan Gusti cinaketing kanugrahan sami manggih rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun sami makarya ayem tata titi tentrem rahayu rahayu ndara semanten Ndara pamirsa atur pagelaran ringkit Purwojo atas dipun pindhahaken di dalam gadhe pamukir saking Sedayu Bantul Ngayu Jakarta Diningrat. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.